Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing rahayu lan salam kabudayan. Ingkang kinurmatan Bapak Bambang Sunaryo minangka pamilik restoran Jogloroso saha sedayanipun tamu undangan ingkang kinurmatan. Alhamdulillah, puji syukur tansah kita aturaken dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala awit kanthi sih rahmatipun dinten menika kita saged sedaya bebarengan wonten ing papan menika kangge nderek rawuh acara grand opening restoran Jogloroso. Restoran ingkang nyawisaken rasa sejati ingkang Jawa kanthi swasana penuh kehangatan. Para rawuh ingkang kinurmatan, menika tatanan acara ingkang badhe kalempahan. Adicara kaping setunggal pambuka, adicara kaping kalih pawiyatan utawa sambutan pamilik restoran, adicara kaping 3 prosesi motong pita pralambang pambukaan resmi, adicara kaping 4 ramah tamah saha dahar bebarengan, adicara ingkang terakhir yaiku panutup. Kita aturi maos acara ingkang kaping kalih inggih menika sambutan saking Bapak Bambang Sunaryo minangka pamilik restoran Jogloroso. Kepada beliau kula aturi sumangga. Matur suwun sanget dumateng Bapak Bambang Sunaryo ingkang sampun maringi dawuh saha pangajek-ajek ingkang sae. Para rawuh samangke dumugi wekdal ingkang dipun antos-antos inggih prosesi grand opening restoran Jogloroso. Kagem Bapak Bambang kula aturi kangge motong pita minangka pralambang pambukaan resmi restoran menika. Alhamdulillah, wiwit samangke restoran Jogloroso resmi kebuka. Mugi dados papan kang migunani maringi rasa legi lan pinaringan berkah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang kinurmatan, mekaten pungkasaning acara grand opening utawa pambukaan restoran Jogloroso. Kula ngaturaken agunging panuwun dumateng sedaya rawuh ingkang sampun kersa maringi wekdal. Cekap semanten ingkang saged kula aturaken menawi enten kalepatan atur kula nyuwun agunging pangapunten. Akhiripun kula aturi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dahar lan mugi tansah pinarengan kabegjan.